Sukoharjo bergoyang bersama dengan campur sari jelas nada. Mulur bergoyang. Jambu alas kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Jambu alas dipangan codot, penyanyine bojone sing ngikot. Sehat selalu nggih Pak Bu. Yuk malam ini kita bergoyang. Iya. Nunggu apa ngadeg iki? Ngadeg. Yuk. Wasik masih bersama
Ragil. Enak tenan. Dek Ragil maju. Tenang ora. Masih bersama Jelas Nada. Ayo masih. Saiki ne aku kepikiran, so kapan iso ngicipi jemlemu, angen-angen kusaka bun-bunan, iso tak pangan sadurunge turu, kaya wong sing meteng telung wulan. Aku iki yo nyidam jemlemu, saumpama kudu tuku larang, randuwe duit wani dodol untu. Aku nyidam jemlemu dek, jemlem sing kuwi dek, mosok ora ngerti dek. Yo jemlem sing kembel kuwi. Masih bersama New Jelas Nada. Suaranya gede ke sini mas. Aku penasaran, apa yo tenan kowe dodolan jajan, nyawang kowe sing
Matur sembah nuwun. Ora ramu Mas. Ora ramu. Mas Jepri, Mas Yanto. Yo spesial buat Mas Jepri. Mas Mul. Jemblem sing kuwi Dek. Sing kuwi ngendi? Alah, mosok ora ngerti Dek. Pancen ra ngerti Mas. Mbok yo aja bingungi. Piye re bingung aja bingung-bingung. Yo jemblem Jemblem sing kembol kuwi. Sembah nuwun. Mas, neh Mas. Ayo Mas Jeffrey, Mas Mariono, Mas Yanto. Ayo, burung kas lo Mas. Ayo Mas Yanto. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani yo Leresan mesalias kebetulan bocah masih
Jepri gas asik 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 Mas Bul. Liyane kontrak. ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani yo Salamas alias kebetulan Nancane kakak rada kabotan Yen purun mas enggal-enggal rencani tekan omah mangke kula onahi kowe etopil wong lekan golek momongan niki prajo napa mbayu badhe pindahan Ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rasa sampai bawah sampai bawah sampai bawah sampai bawah awan-awan lunga blonjo ning pasar pae prawan rondo kanggoku rapate penting Semarang mas tuku kelang apa anting-anting aja sumelang nyampe rondo dijamin template yo masih bersama New jelas nada yo asik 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 masih bersama Bos Jepri ya yang punya Cabut-cabut maneh, Bos. Iya, yo. tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani yo Salamas alias kebetulan Jane kathah rada kabotan yen purun enggal-enggal rencana tekan omah Mangke kula pijeti. Pijeti, Mas. Ayo. asik Pak Bos. kowe topil wong lekan Selamat datang buat Pak Bumi pasukannya. Prawan rono Mbayu badhe pindahan awan-awan lunga blonjo pasar bae prawan rondo kanggoku rapate penting kepling tenan pora iki Komplit tenan ya, Mas. masa itu dijajah jos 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 matur sebanun nggih Ya Allah, Mas masih Mariono, Mas bersama Yanto. New jelas nada Sing rawuh selebritis.